Kira-kira payu piro ya? Ora aku ket mau ki siji sik tak lirik, Mas. Sik ndi? Ngerti ngono aku mau tak dapokan celeng wae to. Kayane metu sak babak kek langsung bar poin ngono lho. Genah lho. Sesuk mulai kula tak nyeleng mawon nggih, Mas. Oke, baik. Saiki yo lho. Lah saiki wis dinggone posisine. Ayo bareng padha kok. Heeh. Oke, semono kula jenengan rumiyin, Cak. Puspitonolo, wonten malih kangen sakaken kala. Sapa, Mak? Celenge. Padha curhat saja ya. Langsung ke mawon Mas Bunda. Para
Oh, kira kira kebak ini piye Ih, dah. aduh. Penampakan, Mas. Dan iki mau apa to ya? Yakin nek sesuk Anu, aku ngerti, Mas. apa? Biru. Biru. Oh. Kok ngerti ku abang ya, Mas? Baleni. Caca caca. Apa to jane iki? Ya. Biru. Nah, tak gini, kurang mati lah. KCR dong Nah, ini ya, siji Pak. ya. Oh, ora. Jesu mangga Mas, harus ana lagune menapa, Mas? Ganti-genten ayo. Katresnan sejati.